Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Ibu enjang menika saged pinanggih ngaten nggih. Dados nggih mugi-mugi kula ten mriki saged dados pundi nggih saged ngrencangi, saged bantu maringi solusi napa ingkang jenengan betahaken. Dados kula nggih mboten saged napa-napa nggih sami-sami menungso biasa. Nggih dados saumpami jenengan wonten sing saras niku mboten amargi kula, nggih mboten amargi obate niku pendongani panjenengan piyambak. Dados empro nggih mboten ngapunten sanes ing hebat ngoten mboten. Dados empro niku mboten obat ngoten mboten, namung empro namung bantu jenengan nyarasaken penyakit sing nyarasaken jenengan piyambak. Dados menawi jenengan derek dahar macem-macem lah niku mangke baru wonten kesembuhan ten mriku ngoten. Tapi saderengipun kula njenengan ngapunten dalem tiyang Jawa Timur wicantenanipun boten saged sami kalih Jawa Tengahan. Dados ngapunten nggih. Tapi saged meh sami to nggih, boten napa nggih. Nggih saged dipun tampi nggih ngapunten saderengipun. Saderengipun ten konsultasi monggo mek bilih wonten pitangletan apa terus pundi monggo saderengipun matur penyakit mek bilih tanglet napa-napa riyen ngoten. Ijih Pak, menika wonten apa ada efeknya konsumsi obat-obatan walaupun kadang benar-benar manjur utawi cespleng Pak? Obat-obatan apa menika Mbak maksudipun? Nggih, konsumsi obat-obatan maksudipun obat saking apotek ngaten Pak. Oh nggih. Ngaten dalem jelasaken. Tubuhipun menungso Bapak Ibu dipun rancang kalian Gusti menika sanes kagem sing kimia. Dados sejatosipun menawi jenengan pirsa, menawi jenengan derek napa sing kula ajaraken dhateng radio-radio menika pitados dalem, mboten mungkin sakit. Menawi tiyang matur, tiyang sakit niku lumrah niku mboten. Kula ngaturi kados ngoten kenging punapa, menawi tiyang saged njagi sing dipun dahar, saged njagi pola gesangipun mesti mboten sakit kecuali sakit-sakit amargi kecelakaan ngoten niku benten criyosipun. Tapi menawi tiyang ingkang berobat ngoten menika sejatosipun mboten perlu. Malah sejatosipun kemalih empro mawon sejatosipun namung kagem jenengan sing sakit. Visi dalem menika kepengin menawi jenengan sampun sehat mangke dalem nyuwun tulung. Putra-putrane dipun ajari kersane mboten usah sakit. Dalem sampun buktiaken, dalem ingkang damel empro, dalem mboten terus ngunjuk empro sampunan. Tapi rumiyin saben dinten. Paling mboten pinten taun sih, nggih kalih taun 3 taun. Sakmenika dalem sampun melampah menawi tiyang makarya, dalem sampun 7 taun menika makarya dereng wonten tanggal merah. Niki mawon roadshow Jawa Tengah niki dalem mulai wilayah Jumat dalu jam 11 berangkat enjang sampun ten Ngawi, Ponorogo, Ngawi, Boyolali, Masaran, Sragen, lajeng niki terakhir kula ten mriki manten niki kula kundur ten Jawa Timur malih. Dados niki pedamelan kula. Menawi sing dahar obat-obatan kimia amargi tubuh niki mboten tambah sehat tapi tambah sakit. Amargi konsepipun kimia makaten. Obat-obat kimia boten ngicali penyebab dari satu penyakit. Saumpami menawi jenengan keluaripun linu, ngoten menika nggih. Linu, pegel linu terus manten ngoten boyoke sakit, sing dipun icali namung raose sakite. Sanes penyebabe sakit punika napa? Lah menawi jenengan kersa dahar sing sehat, napa malih saged kersa ngunjuk empro, napa sing sanes-sanesipun punika mangke jenengan betul-betul saged sehat betul-betul. Dados memang empro damel pegelinu napa hubungane mboten hubungane. Menawi jenengan matur kula sakit terus ngunjuk empro, berarti empro damel pegelinu mboten. Empro damel diabetes nggih mboten. Empro didamel darah tinggi nggih mboten. Tapi empro menika membantu tubuh jenengan ngobati sedanten penyakit punika wau. Ingkang penting malih menawi sampun konsumsi obat-obatan kimia sampun dangu, biasanipun racune kathah ten badan. Mangke menawi konsumsi empro ra didangu mulai 6 sasi ngaten nggih, mulai pun medal kadang-kadang alergi, mulai medal biduren, kadang-kadang bercak-bercak merah. Kenging napa kok kados ngaten, sedanten racunipun mulai dipun dalaken.
Amargi menawi ten radio menika dalem nyaranaken menawi kersa setunggal minggu paling boten 3 dinten lah ngunjuk toya krambil. Tujuane napa kersanipun racun sing dipun tumpuk menika saged dipun dalaken. Contoh obat kimia sing paling sering dipun unjuk tiyang damel sirah. Nggih to nggih. Linu-linu cekot-cekot. Menawi tiyang estri damel waktu sing tasih nem-neman ngeten menika damel datang bulan, kadang-kadang nyeri. Lah menawi obat-obatan menika dikonsumsi terus mboten tambah sae. Ciri utamanipun apa to? Kulitipun ketawis mboten cemeng petak, mboten, tapi ketawis lebih cemeng. Ketawis pejah, mboten seger. Lah niku ciri utamanipun. Mangke menawi jenengan kersa dahar sing sehat, pola hidupipun sampun sehat, napa malih kersa ngunjuk empro, 6 sasi jenengan saged bandingaken. Menawi saged fair niku ngaten, saderengipun ngunjuk difoto. Mangke leres ta mboten sih menawi 6 sasi malih kula wonten perubahan apa mboten? Ngaten, niku cirinipun, ngaten. Terus pundi malih monggo Mbak Tanggen. Nggih. Menika kan wonten umpami sampun ngunjuk empro menika Pak. Biasanipun setiap piyayi menika kan benten wonten ingkang langsung sakit sangat. Umpami sing kagungan penyakit menapa menika asam urat. Biasanipun kados dipun remes-remes ngaten Pak. Terus kadang nggih wonten pasien ingkang tidak merasakan apa-apa. Menika kados pundi Pak Bayu? Setiap tubuh menungsanipun nika benten-benten Bapak Ibu. Kados menawi jenengan sakit jantung, sakit kolesterol, sakit asam urat, menawi sampun radi parah, menawi ngunjuk empro ngapunten boten tambah sekeco. 3 dinten ngantos tunggal minggu niku pun sakite minta ampun. Terutama ten daerah pundi, ten daerah bahu, ten daerah di antara bahu kali ten lengan, persendian-persendian ten mriku. Kenging napa kok sakit kados ngoten? Amargi kados asam urat, kolesterol niku penyumbatanipun dhateng darah. Pembuluh darah yang paling ageng niku mlebete jantung saumpami jalan badhe mlebeten jantungnya kan sedanten ngempal tenggene daerah bahu. Menawi terus nomor kali pun tenggene daerah leher. Soalnya kan sedanten nintang otak riyen baru mandap malih. Amargi perkempalanipun pertemuan darah niku ten mriku, daerah mriku biasanipun sakit. Tapi mboten sak bentiang. Relatif, tergantung napa tergantung badanipun piyambak-piyambak. Amargi menika kula ngaturaken kathah sing tanglet lho Pak, kula kok tambah sakit. Nggih mboten napa. Menawi kepengin saras ditotokaken. Betul. Niki sampun tahunan sampun dangu lah kula mulai ndamel pertama. Amargi menika dalem sampun hafal dados mboten usah ajrih perkawis niku. Mangke menawi sampun sae njenengan mandhapaken dosise piyambak-piyambak. Menawi betul-betul sehat paling mboten lah sak minggu sekali napa sak minggu ping kalih ngoten kemawon saengete ngunjuke. Tapi tetep diunjuk sekolah-sekolah. Supados napa mangke kesane sae soalnya kata sing tanglet malih. Lho Pak, napa mungkin kula mboten tergantung ten kimia. Terus kula akhirnya tergantung ten empro ngoten mboten masalah. Dados mboten wonten tergantung. Kula mawon ngunjuk empro senaosa full kados ngeten menika dereng mesti ben dinten. Kados kala wingi sampun kepuwayan ngladosi tiyang 250 Bapak Ibu. 250 niku pun duwangu pun. Wicanten niki sampai pun ngoten nggih. Tapi enjang menika kula kosong, mangkane menika kula mboten patos wekdal. Mumpung pinanggih kalih kula, mangke menawi enggak ada unek-unek saged njenengan tangletaken. Soalnya dereng mesti malih kula saged tindak mriki malih ngoten nggih. Dangu ngoten paling mangke. Terus menika wonten malih Pak, menawi kula mben sampun ngunjuk empro menika 3 kali 5 tetes. Terus badanipun menika kraose sakit terus pusing ngoten akhirnya biasanipun nun sewu menika. Piyayi sepuh, wah moh aku wong iki dimimiki kaya ngene empro kok malah neng awak loro kabeh. Terus malah dadi pusing. Kan terus mboten kersa. Lah menika kados pundi menawi sampun jeda waktunya misalnya sampun setunggal bulan mboten ngunjuk menika terus kados pundi Pak menika Pak? Nggih, mboten masalah. Terus niki malih dalem ngetaken dados mboten amargi njenengan ngunjuk empro terus mboten pareng ngunjuk obat babar pindah mboten.
Dados kathah tiyang matur ngeten, mungkin nek ngunjuk empro pantangan mboten pareng ngunjuk obat ndugi apotek mboten. Kados tiyang kencing manis, tetep kula saranaken kontrol menawi tasik gulanipun tinggi kedah ngunjuk obat ndugi dokter. Terus lajeng damel sakit menawi mboten betah sakite mboten napa njenengan ngunjuk obat anti sakit. Tapi dosisipun sampun dimandhapaken. Terus lajeng menawi jenengan ngunjuk empro kok tambah sakit sedanten dalem nyuwun tulung dimandhapaken dosise rumiyin. Mungkin mboten usah milai 3 tetes, milai kemawon setunggal tetes kaping kalih napa kaping 3. Lajeng ingkang penting malih ngaten Bapak Ibu nggih, dalem menika mboten niat sadyan emprone. Kula ulangi, dalem menika mboten niat sadyan empronipun, tapi sing kula ajaraken mboten konsumsi empronipun sing penting. Tapi jenengan kedah pirsa kula mboten mungkin maringi tiyang ngunjuk empro mawon mboten, mesti kula ajari dahar-dahar sanesipun. Kenging napa sih kok kedah ngoten? Niki kula jelasaken tujuanipun. Mekaten, jenengan kula paringi ilustrasi nggih kersane saged gampil ngoten nggih. Niki kathah sing bangun griya niki tukang napa bangun piyambak napa borongan ngoten terus pundi kinten-kinten. Nggih, sing kerja tukang, nggih to. Tapi rata-rata kan mboten diborongaken ngoten mboten to? Nggih, saumpami dalem badhe bangun griya pun damel griya ngeten menika. Sakderenge bangun dalem kan mesti nyiapaken nggih. Kajenge damel niki damel tiang, niki damel blandar, niki damel usuk, niki damel reng. Niki kula tumbas boto, tumbas semen, tumbas genteng ngoten. Lah sak mantune sedanten nika wonten baru kula bangun. Begitu dados sampun. Kinten-kinten kula tanglet, griya ngeten iki saged rusak napa mboten? Nggih nggih, saged rusak. Kula tanglet malih, sing rusak pertama napa? Sing paling sering menawi kados dalem ngeten menika, sing paling sering napa? Reng. Ngoten nggih? Pun kula paringi pirsa. Reng niku paling rusak antawis gangsal taun. Ngoten nggih? Saumpami kula bangun sakniki gangsal taun malih renge mesti rusak. Lah, waktu rengipun rusak digantos napa kinten-kinten? Digantos reng napa digantos usuk? Reng. Dados kedah wonten cadangan reng nggih. Dados amargi rengipun rusak niki betah wonten renge riyin. Menawi dijarno kinten-kinten mboten dipun dandosi, tambah parah napa mboten rusakipun. Nah, niki tubuh nggih sami kados ngoten Bapak Ibu. Kula aturi, tubuh niki wonten waktune. Senaosa jenengan boten ngunjuk obat, senaosa jenengan boten ngunjuk empro, tubuh niki ndadosi badane piyambak. Kados jantung. Jantung niku setiap 6 tahun, gangsal tahun atau 6 tahun sekali niku didandosi. Sing ndandosi sinten badane piyambak. Tapi nggih niki wau. Dalem matur, nek badhe didandosi kedah wonten bahane, nggih to? Lah bahane mboten wonten. Menawi bahane mboten wonten saged ndandosi napa mboten? Mboten saged. Lah nek sampun rusak jantunge merantak. Nah, jenengan mangke nek eling-eling genteng bocor, eling-eling niki nggih, kersane mangke kersane mboten merantak, mulai ditata, mulai didandosi. Amargi menika sing kula ajaraken ten jenengan, kedah dahar ngeten, kedah dahar ngeten, kedah dahar ngeten, niki bahan-bahane sing didamel nata badan jenengan. Dados amargi saben organ niku sing dibetahaken benten-benten. Kenging napa sih kok tiyang dadose sakit? Tiyang sakit menika amargi waktu dahar niku milih. Sing dipilih sing apa? Kinten-kinten nurut jenengan. Sing eco. Sing eco niku relatif. Nggih to? Saben tiyang kula tangleti mulai teng ngajeng niki sinten sing seneng rawon, seneng pecel, seneng soto, seneng ayam, seneng ulam niku benten-benten sedanten. Nggih ta mboten? Tapi saben tiyang kepingine benten-benten. Amargi menika penyakite nggih benten-benten. Pikajenganipun badan jenengan niki kula matur napa wontene, niki betahipun mboten sekedhik Bapak Ibu. Sekedhikipun ngeten, mboten namung satu kula remene ayam menawi dipun paringi daging mboten purun, daging lembu mboten purun. Kula remene nek sayur niku namung kangkung kalih bayem. Kenging sayur sanesipun mboten kersa. Lah siyang menika dalem ngaturi ten jenengan. Tubuh niki betah sedanten. Betah sedanten. Sayur niku seduwanten dibetahaken. Jenise kacang-kacangan sedanten dibetahaken. Jenise kados ulam, kados ayam, kados lembu niku kamendo dibetahaken. Cuman wonten setunggal, betahipun boten kathah.
Menawi bendinten dari ayam terus nggih kagengen. Kelemon. Menawi bendinten dari sing gurih-gurih mawon nggih gajine kathah. Lah, menawi sak bendinten sing diremeni namung manis-manis mawon nggih ngapunten, dados pabrik gendis. Nah, nggih to, wong manis terus ngoten. Lah amargi menika sing kula ajaraken ten jenengan kula mboten niat sadyan prodake, tapi produk niki namung dados tukange. Paham maksud kula nggih? Empro niki namung tukange. Menjenengan nyiapi bahane, nek mboten wonten tukange nggih sinten sing badhe ngerjakaken. Nggih saged menawi tunggal kalih ngoten to nggih. Nek ra dikathah nggih mesti nyuwun tulung tukang to. Lah amargi menika njenengan nyediani bahane, empro menika tukange. Sing ngepasaken supados niki saged bantu tubuh ndandosi sing risak. Kados ngoten. Saged tah mboten kinten-kinten ditampi. Nggih, mungkin diajaraken ten putra-putrane nggih. Dados nek saderenge sakit, siap-siap ngoten lho nggih. Siap-siap mboten amargi siap-siap sakit. Siap-siap supados mboten perlu sakit. Ngoten. Monggo. Nggih, Pak. Ingkang paling penting menika Pak Bayu. Bentenipun antawisipun empro kalian jamu tetes yang lain. Menika kan di pasaran niku kuatah sangat Pak menika nggih. Setiap hari Sutrisno Radio menika midhangetaken konsultasi Bapak Bayu kalian napa niku pelanggan empro. Lah menika kados pundi Pak bentenipun antawisipun empro kalian obat tetes yang lain kalian mendapatkan empro menika wonten pundi biar terjamin kualitasnya ngaten Pak Bayu. Nggih. Nggih niki pertanyaan yang susah bagi kita loh. Ngeten Bapak Ibu, kula mboten pareng ngawonaken mboten, nek kula ngunggulaken niku sumbung, tiyang sumbung niku kualat. Dados nek saran kula ngeten, niku tergantung jenengan piyambak-piyambak, nggih. Jenengan tergantung. Jenengan kan rajane. Sing berhak milih kan jenengan to, sing berhak nentokaken oh niki sae, niki mboten sanes kula. Sinten sing kuwaos, jenengan sing kuwaos. Tapi kula matur ten jenengan sedanten menika hak jenengan. Dados kula tetep mboten saged jawab pundi sing sae, pundi sing mboten saged. Amargi napa kok ngoten, kula mboten kepengin mados musuh, kula kepengin sedanten niku saged dados bala. Nomor kalihipun kula kepengin sedanten produk-produk jamu Indonesia niki betul-betul saged minggah malih. Indonesia niki gudangipun Jampi, tapi mosok dileboni sing produk Nuki Jawi niku kula mboten setuju. Lah margi menika kula kepengin ngangkat niki lho budayane Indonesia. Jampine Indonesia niki saged. Terus lajeng nomor kalih menawi empro niku ngaten. Empro niki sedu wonten bahane kula damel nduki Indonesia. Kenging napa kok ngaten supados niki cecek damel tiyang Indonesia. Nek empro dibeto luar negeri kirang cecek. Kenging napa kok kirang cecek? Soale sing daharane benten. Sing ten yang mriki daharane telo puhung diparingi diadu kali sing daharane roti kirang cecek mangke. Lah margi menika niku empro kados ngoten. Lajeng ten pundi saged tumbas empro? Empro mboten parang mlebeten apotek, mboten parang mlebeten pundi-pundi. Dados namung agen-agen tertentu sing saged sadyan empro. Dados ngapunten, dados mboten kadang-kadang tiyang matur ngeten, "Lho Pak, kula niki kepengin sadyan." Mboten amargi niku nih. Supados kenging napa supados saged terkontrol. Kados mriki mawon ngapunten. Sing sadyan niki mawon kula kengken nulis Bapak Ibu. Namine sinten, penyakite napa, nomor telefone pinten, tumbas ping pinten, hasilé dos pundi. Kenging napa kok kedah kula betahaken data menika, kula basane sadyan obat, kula namung bangun hubungan kali jenengan. Obat niki sewaktu-waktu terus akan berubah. Kenging napa kok berubah, penyakite berubah. Kula jalan 7 tahun, kula niki secara menawi sambat kula sampun sambat. Kenging napa kok kula sampun sambat, lebih kathah penyakit malih sing enggal kula ngatos ngapunten. Mboten saged mikir. Menawi riyen lari alit niku dereng wonten kenging hernia nggih to. Kula kala wingi lari tasik 8 wulan kenging hernia. Wonten malih tiyang lari 8 wulan, umur 12 wulan sampun kenging anemia. Wonten tasik netek ibuke lho sampun kenging anemia. Kula ngatos ngapunten.
Penyakit-penyakit semakin kathah. Amargi menika kula matur teng jenengan, dados kenging napa sih kula mboten niat sadyan empro ni. Empro mangke mungkin mesti berubah. Kualitasnya mesti berubah terus minggah terus. Kenging napa kok ngoten penyakitnya mboten karuan kathah. Lajeng nomor kalih sanes empro nih sing saged nulung mangke. Sing saged nulung monggo sareng-sareng kerjasama. Kerjasamane ten pundi? Kados niku wau. Kula saged namung ndamelaken prodake, kula maringi tenagane sing ngolah ten madaran jenengan. Niku nggih empro niki. Tapi kula nyuwun tolong jenengan dahar sing sehat. Menawi sehat kan sanes kula to sing sehat to nggih. Kula niki atus ngapunten nggih, menawi tiyang Jawi Timur ngaturi radi kasar ngoten nggih, gregeten. Lho saestu kula niki kadang-kadang gregeten kali pasien-pasien. Kenging napa kok kula gregeten? Nek sing sehat niku lak mriku to sanes kula ngoten lho. Kok kenging nurut kok ewet ngoten. Nggih napa mboten? Lah mangke nek kadung sakit niku sambate minta ampun. Nek kepanggih kula niku sakit ngoten. Tapi nggih kula kadang-kadang bungah. Bungah kula niku menawi jenengan saras niku kula bungah. Wau dalu kula nggih wonten pasien yuswanipun 83. Niki mulai pertama konsultasi niku tahun 2011. Dados sampun gangsal tahun nggih kenal dalem. Kala wingi baru telepon niku kepengin maturaken matur nuwun ngoten lho. Penyakit itu sedo wonten saras sampun suwe hat sampun wecos danten tapi terakhir niki mboten eco. Gara-gara enggak ada mantu stroke ngoten lho. Lho Pak mantu kula kok mboten pitah terus to Pak kali obat jenengan lho sing salah sinten to? Kula napa mriku? Paham masih dalem. Dados sehat niku pilihan, sakit niku pilihan. Pinangki dalem menika dalem berharap jenengan menawi saged milih sing sehat. Ngoten nggih? Nggih, ngaten. Tulang lutut naik kangge salat menika menawi pas badhe sujud niku sakit sanget Pak. Nggih, Bu. Niku dalem mewakili ibu nggih sami rawuh wis pokoke sing ngendika ibu siji wae ndak kesuwen ngaten. Nggih, nggih. Naik dalem piyambakna lambung kala mben. Nggih. Lambungna dateng PKU ke dokter PKU menika. Nggih. Pak Jainal ngendika Bu, jagalah lambungmu karena semua penyakit itu berasal dari lambungnya sendiri. Nggih, leres. Pikantuk resep kalau beli obat habis obatnya sakit lagi Pak. Nggih. Kalau makan itu rasanya habis makan tuh sakit kayak sundul di jantung. Nggih. Terus dalemnya mireng radio ini kok Pak. Nggih. Kalian bapakipun Pak bejan-bejan goleki ngon empro menika. Dalem saking Solo madosi kan bapakipun kepanggih dateng mriki Mas mriki. Lajeng dalem tumbas tunggal Pak. Nggih. Nembe pikantuk sepaling wah ya Allah alhamdulillah dalem niku saged enteng sedaya Pak. Terus menika enteng sangat tubuhnya ikut enteng semuanya. Terus lambung dalemnya sak menika sampun mboten sakit malih. Nggih, alhamdulillah nggih. Lah lajeng dalem matur mewakili ibu-ibu Solo menika Pak, tulang lutut menika. Nggih. Menawi badhe kangge sujud menika sakit sanget. Nggih. Kalian urat belakang tulang lutut menika Pak. Nggih. Menika nyun pirsa obatipun menapa kalian napa? Nggih. Lah terus kalian bapakipun dalem bapak Nggih. dalem perutnya gede sekali Pak. Nggih. Padahal tubuhnya kecil tapi perutnya gede sekali dulu mantan perokok. Oh. Nggih kala mben nggih dalem sampun tumbas empro mriki. Nggih. Pun minum pikantuk berapa tetes ngaten sampun detok. No, Nggih. ampun sanget Pak. Wah, aku seneng banget Bu, aku iso detok. Berarti ngedalaken menika item kotor. Nggih. Kados jeli menika Pak. Nggih, nggih. Tapi wetengku ora do enteng Bu. Mengko maturna meneh pokoke obate apa meneh supaya nek wetengku cilik. Tapi menika periksa dokter menika Pak. Kolesterolipun 235. Inggih nggih. Nggih, nek dalem sedaya normal. Nggih. Nek dalem kolesterol 172. Nggih. Dalem menawi napa? Gula 127. Sae nggih. Nggih. Lajeng asam urat 5,1. Sae nggih. HB 12,6. Nggih. Lah menika menika lambung menika sampun enteng sedaya. Lah sak menika kantun bapakipun ngono Pak. Kalian ibu-ibu menika mewakili menika. Lutut sedaya kan ora usaken Pak. Lutut menika tulang lutut nggih. Mangke ngaten, dados empro niku kan kerjanipun memang untuk metabolisme. Nggih. Jadi memperbaiki kerja di dalam metabolisme, jadi di dalam perut, pencernaan menika. Lah menawi sampun sae
seluruh tubuh akan berangsur-angsur sae dengan sendirinya. Lah memang ngunjukipun ngunjuk pinten jenengan Bu? 3 tetes kaping 3 napa? 5 nggih. 5 tetes ngendikanipun kali 3, tapi saya kadang-kadang lupa enggak minum, Pak. Tapi kalau setiap pagi bangun tidur langsung minum. Nggih, mboten napa. Tapi menika pun paringi air putih 2 gelas mboten masalah, nggih. Oh nggih, menika raosipun dados enteng sedaya. Nggih. Perutipun raosipun dados kecil. Nggih. Nggih, wangke niki dados keluhanipun ibu-ibu sedanten nggih, mboten namung ibu-ibu nggih, bapak-bapak nggih. Semuanya niku bukan karena pengaburan, karena sering linu niku memang gampangnya orang ngomong niku rematik itu pengaburan. Padahal niku bukan. Setelah betul-betul kula teliti itu karena kita kekurangan vitamin. Kekurangan vitamin terutama di vitamin neuro, vitaminnya saraf. Keng napa kok ngoten? Niki kan tadi santai mboten napa nggih. Kula nyuwun wekdal kula jelasaken kronologis keng napa kok sakit kados ngoten. Njenengan enget waktu zaman dulu padi niki kan produksi padi niku tasik sae. Padi zaman rumiyin niku dimasak injing ngantos binjing-injing tasik saged dipun dahar. Tapi padi zaman sakniki dimasak injing dalu sampun banyu. Niku kalau kita tarik mundur malih yang menjadikan masalah karena makanannya di tanah yang sudah mulai habis. Amargi menika kula gerakaken selain di masalah pengobatan begini, fokus saya adalah mencetak tiang dados tiang tani. Soalnya mboten wonten cara penyelamatan sanesipun kecuali kula nyetak tiang dados petani sing betul-betul sehat, sing nyehataken tiang. Tiang sakit terus kathah. Amargi menika malih jalan pintas sing kula pendet hari ini adalah dengan bekatul. Lah bekatul niku seratipun tinggi. Terus yang kedua jualan bekatul karena nilainya bagus, tapi ngapunten kadang-kadang cuma dimasak terlalu panas. Sehingga ketika terlalu panas maka kerusakan enzim itu terjadi. Kados vitamin B rusak, enzimipun rusak. Amargi menika kula damelaken bekatul menika dengan satu tujuan supados niki saged nulung tiyang kathah. Ngoten. Nulungipun dos pundi? Kados linu, kados persendian sakit, kados ten suku cekot-cekot, kram dan lain sebagainya. Kalau kita mengkonsumsi rutin dengan bekatul, niku mboten perlu ada. Ndak perlu ada. Terus yang kedua buang air besar. Niki penyakitnya ibu-ibu menawi menika. Kathah ibu-ibu menika tiap buang air besar mboten saged rutin tiap hari. Dados buang air besaripun ngapunten mboten saged betul-betul tuntas. Dados kados wonten sing ganjel ngaten lho. Lah ketika terjadi penyerapan racun ulang diserap malih oleh tubuh niku sing ndadosaken penyakit mboten karu-karuan kathahipun. Amargi menika kula saranaken dahar sing sehat kalih bekatul. Lah niku dados nyangke Bu solusinipun damel ibu-ibu niku nggih nyuwun tulung menawi kersa ngunjuk empro nggih mboten napa empro kalih dipun sarengi kalih bekatul. Nggih, bekatul niku ideale pinten? Idealnya bekatul niku 20 sampai 30 gram per hari.